filpel, gondrong labanan, bakar sukun. Katanya buat umpan. Umpan Oscar, hambune sedep banget, Mas. Karo ngopi awan-awan bersama Mas Gondrong Labanan KW7. Jadi gue umpan, umpan dewe tuh. Lihat tuh, Gondrong Labanan KW7 melakukan eksperimen sukun nom dibakar. Pancen ngeleh nan awan-awan. Mana sih kong ini lur? Strike belum tadi Mas Gondrong. Wah, strike sukun. Ternyata saudara-saudara, sukun filosof ini asu uripe rukun. Wong asu kuwi iso uripe rukun, ora menungso ora gelem rukun. Ya nek sing kae siji wit luweh iki filosofine kesatria ingkang linuweh. Pramila wit luweh iki dienggo nyayur nek wong ana hajatan lur. Tolak balak kesatria linuweh. Panas banget iki. Oh, sekarang urip ning alas apa-apa dipangan.